Bismillahirrahmanirrahim. Babul ghusli wa hukmil junubi utawi iku bab martelakaken atus lan hukume junub utawa jinabah. An Nabi Sa'id Al-Khudri cinarita saking sahabat Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu amin. Qala ngucap sinten Abi Sa'id Al-Khudri. Qala dawuh sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al-ma'u utawi wajibe banyu adus iku minal ma'i sebab metune banyu mani. Rawahu wis ngriwayataken ing hadis sapa Muslimun Imam Muslim wa asluhu utawi asale hadis iku fil Bukhari ing dalam Sahih Bukhari. Wa Nabi Hurairah radhiyallahu anhu amin. Qala dawuh sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idza jalasa tatkalane nglungguhi sapa rajul baina syu'abihal arba'i ing dalem antarane cawang-cawange wong wadon al arba'i kang papat. Summa nuli jahadaha nemen-nemeni utawa jihad sapa rajul ha ing wong wadon utawa mar'ah. Faqat wajaba mongko teman-teman wajib apa al-ghuslu adus. Muttafaqun wis dan sepakati apa alaihi ngatasé sahih hadis wa zadalan nambahi sapa Muslimun Imam Muslim wa illam senajan ora yunzil metumani sapa rajul. Wa an Ummi Salamah tas jenazah saking Ummi Salamah anna Umma Sulaim sak temene Umma Sulaim wa hiya utawi Umma Sulaim iku imro'atu Abi Thalhata bojo wadone Abi Thalhah. Sak temene Ummu Sulaim iku qalat ngucap sinten Ummu Sulaim, ya Rasulullah duh Rasulullah, innallaha sak temene Gusti Allah iku la yastahyi ora isin sinten Gusti Allah minal haqqi saking mertelaken perkara kang hak. Fahal mongko ana ta alal mar'ati wajib ing atase wong wadon apa al-huslu atus ida arikalana ihtalamat ngimpi sapa mar'ah. Qala mangsule sinten Nabi na'am ya wajib ida arikalana ra'at ngimpi sapa mar'ah alma'a ing banyu mani. Al hadis utawi hadis iku muttafaqun dan sepakati apa alaihi ngatasé sahih hadis. Wa an Anas radhiyallahu anhu cinarta saking sahabat Anas radhiyallahu anhu amin. Qala dawuh sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil mar'ati dalam permasalahan wong wadon taro kang ningali sinten mar'ah fi manamiha ing dalam turune mar'ah ningali ma ing perkara ya ro kang ngimpi mani sapa ar-rajulu wong lanang. Qala dawuh sinten Rasul taghtasilu mongko adus sapa mar'ah kang ngimpi. Muttafaqun wis dan sepakati apa alaihi ngatasé sahih hadis. Zada nambahi sapa Muslimun Imam Muslim. Faqalat mongko ngucap sapa Ummu Salamah wa halan ana ta yakunu tinemu apa hadza iki ngimpine wong wadon. Qala mongko maksud sinten Nabi na'am ya tinemu. Famin aina mongko saking endi yakunu ana apa asyabahu serupane anak karo wong tuwa. Wa an Aisyah talan jenata saking Aisyah radhiyallahu anha amin qalat kana ono sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku yaktasilu atus tawasiran min arba'in sebab patang perkara. Suci minal janabati sebab junub wa yaumal jumu'ati lan ing dalem dina Jumat wa minal hijamati lan krana bekam utawa cantuk wa min huslil mayit lan krana ngedusi mayit. Rawa wis riwayataken ing hadis sapa Abu Dawud Imam Abu Dawud wa sahahahu lan milang-milang sahih ing hadis sapa Ibnu Khuzaimah Imam Ibnu Khuzaimah. Wa Nabi Hurairah radhiyallahu anhu amin fi qissati Sumamah bin Utsal ing dalem matelaken kisah Sumamah bin Utsal indama aslama tatkalane manjing Islam sapa Sumamah wa amarolan perintahu ing Sumamah sapa an-nabi sallallahu alaihi wasallam kanjeng Nabi Muhammad perintah ayyah tasila ing yen atus sapa Sumamah. Rawa wis ngriwayataken ing hadis sapa Abdur Razzaq Imam Abdur Razzaq wa asluhu tawi asal hadis iku muttafaqun alaih hadis muttafaq alaih. Wa an Abi Sa'id Al-Khudri cenata saking Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu amin anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sak temene Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku qala dawuh sinten Rasul huslu yaumil jumu'ati utawi atus ing dalam dina Jumat iku wajib ala kulli muhtalimin ing atase saben-saben wong kang wis baligh. Akhrajahu ngatakan ing hadis sapa as-sab'atu imam hadis kang 7. Wa an Samurah bin Jundub cinarita saking Samurah bin Jundub radhiyallahu anhu amin. Qala dawuh sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
Man utawi sapane wong iku tawaddu wudu yaumal jumu'ati ing dalam dina Jumat, fabiha mongko sebab kesunahane Jumat wa nikmat lan bagus banget kesunahan kuwi. Wa man utawi sapane wong iku ikhtasala atus sapa man fal ghuslu utawi atus iku afdhalu luwih utama. Rawahu ngriwayataken ing hadis sapa al khamsatu imam hadis kang 5 wa hasanahu lan milang-milang hasan hingga hadis sapa at-Tirmidzi imam Tirmidzi. Wa an Ali radhiyallahu anhu jenatara saking sahabat Ali radhiyallahu anhu amin qala kana ana sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku yaqriuna mawasaken sinten rasulna ing kita Al-Qur'ana ing Qur'an malam yakun selagine ora ana sinten rasul iku junuban wong kang junub. Rawahu ngriwayataken ing hadis sapa al-khamsatu imam hadis kang 5 wa hadu tawi iki iku lafdz Tirmidzi la fal Tirmidzi wa sahahahu lan wis bilang-bilang sahih sapa imam Tirmidzi ing hadis wa hasanahu lan bilang-bilang hasan ing hadis sapa Ibnu Hibban imam Ibnu Hibban. Wa Nabi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu amin qala dawuh sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza ata ari kalane nekani tegese jima sapa ahadukum salah siji sira kabeh nekani to jima ahlahu ing bojo wadone ahad summa arada nuli ngarepaken sapa ahad ngarepaken ayyauta ing yen to baleni sapa ahad fal yatawaddo mongko becik wudu sapa ahad bainahuma ing dalem antarane kumpul loro atau jamak loro wuduan kelawan wudu suci. Rawahu ngriwayataken ing hadis sapa Muslimun imam Muslim. Sada nambahi sapa al-Hakim Imam Hakim fa innahu mongko sak temene wudu iku ansyatu luwih nrangginasaken utawa luwih nyegeraken lil auti maring baleni jima walil arba'ati lan iku tetep kata Imam papat an Aisyah radhiyallahu anha amin qalat kana ana sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku yanamu sare sinten Rasul wa huwa hale utawi Rasul iku junubun wong kang junub min ghairi ayyamassa saking tanpa yen to demek ma'an ing banyu wa huwa utawi ikilah hadis iku maklulun ana catate utawa hadis muallal. Wa an Aisyah radhiyallahu anha amin qalat kana ana sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku idza tasala ari kalane siram sinten Rasul minal janabati saking janabah yabda mongko ngawiti sinten Rasul fayasilu mongko masui sinten Rasul yadaihi ing asta kaliya Rasul thumma yufrihu nuli ngosoi biyaminihi kelawan asta tengene Rasul ala shimali ngatasé asta kiwane Rasul fayasilu mongko basuh sinten Rasul farjahu ing farjine Rasul thumma yatawaddo nuli wudu sinten Rasul thumma ya'khudhu nuli ngalap sinten Rasul alma ing banyu fayudkhilu mongko manjingaken sinten Rasul asabi'ahu ing pira-pira dwijine Rasul fi usuli sya'ri dalem pira-pira dasare rambut thumma hafana nuli nyelani utawa nyawui ala roksihi ing atase mustakane Rasul salah sahafanatin kelawan telu pira-pira sela-selaan thumma afadha nuli ngucuraken banyu sinten Rasul ala sairi jasadihi ing atase sekari-karine jasade Rasul thumma ghusala nuli basuh sinten Rasul rijlaihi ing samparan karone Rasul utawa suku lorone Rasul muttafaqun usen sepakate alaihi ngatase sahih hadis walau tawi lafal iki iku li muslimin tetap katu Imam Muslim walau humalani iku tetap katu Bukhari Muslim min hadis Maimunah saking hadis Maimunah radhiyallahu anha summa nuli afrogo ngosok-ngosok sinten Rasul ala farji ngatase farjine Rasul wa ghasalan basuh sapa Rasulhu ing farjahu bisimalihi kelawan asta kiwane Rasul summa doroba nuli ngosokaken sinten Rasul biha kelawan asta kiwane Rasul al ardo ing tanah to lebu wa fi riwayatin ing dalam riwayat kang meneh famasaha mongko masuh sapa Rasul ha ing shimalih biturabi kelawan lebu wa fi akhiri lan tetep ing dalem akhir riwayat thumma ataituhu nuli ngataraken ingsun ing Nabi bil mindili kelawan sapu tangan faraddahu mongko nolak sinten Nabi ing mindil wa fi lan tetep ing dalam riwayat ing dalam hadis wajalan dadakan sinten Nabi yang futu nyiprat-nyiprataken sinten Nabi alma ing banyu biatihi kelawan astane Nabi. Wa an Ummi Salamah radhiyallahu anha min qalat qultu takun ingsun Ummi Salamah ya Rasulullah duh Rasulullah ini sak temene ingsun iku imraatun wong wadon asyuddu kang gelungan utawa naleni sya'ara ra'si ing
rambut sirah ingsun. Afa angkuduhu ana ta moko ngudari ingsun ing gelungan utawa ing tali lihuslil janabati krana atus jinabah. Wa fi riwayatin lan dalam riwayat kang meneh wal haidati lan krana atus haid. Qala maksudnya sinten Nabi la ora ayin nama angin lestine yakfiki nyukupi ing sira wadon apa antahsi yen to ngucuri banyu ala rok sing ngatasé sirah wadon salah sahasayatin kelawan telu pira-pira kucuran. Rawahu sirayatakan ing hadis sapa Muslimun Imam Muslim. Wa an Aisyah radhiyallahu anha amin qalat qala dawu sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inni sak temene ingsun iku la uhillu orang ngalalaken ingsun al masjida ing nekani masjid liha idin kadue wong kang haid wala junubin lan ora kadue wong kang junub. Rawi riwayataken hu ing hadis sapa Abu Dawud Imam Abu Dawud wa sahahahu lan wilang-wilang sahih ing hadis sapa Ibnu Huzaimah Imam Ibnu Huzaimah. Wa an halan cinarita saking Aisyah radhiyallahu anha amin qalat kuntu ana sapa ingsun Aisyah iku aktasilu atus ingsun sapa ana ya ingsun wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min inain saking wadah banyu wahidin kang siji tahtalihu kang gantian apa aidina pira-pira tangan kita fihi dalam ina minal jinabati krana saking jinabah. Muttafaqun wis sepakati apa alaihi ngatasi sahih hadis wa zadalan nambahi sapa Ibnu Hibban Imam Ibnu Hibban ing lafal watal tapi lan ketemu apa aidina pira-pira tangan kita tangannya Aisyah lan Rasul. Wa Nabi Hurairah radhiyallahu anhu amin qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna tahta kulli sya'ratin jinabatan. Saat temene iku tetep ing dalem ngisore saben-saben rambut janabatan ana jinabah. Fagsilu mongko basuh sira kabeh asy'ara ing rambut wa angkulan ngoso sira kabeh al basyara ing kulit. Rawais riwayataken ing hadis sapa Abu Dawud Imam Abu Dawud wa Tirmidzi lan Imam Tirmidzi wa ta'afa ulan wasda'afaken sapa Abu Dawud lan Imam Tirmidzi ing hadis. Wali Ahmad lan iku tetep kadua Imam Ahmad an Aisyah radhiyallahu anha amin nahwu tawis padane hadis wa fi lan iku tetep ing dalem sepadane hadis sapa rawin rawi majhulun kang ora kinawruhan.